Halo, aku Niken Salindri mengucapkan selamat ulang tahun ya. Semoga panjang umur, sehat selalu, tambah pintar, tambah soleh, ojo nakal pokoknya. Mumpung durung kebacut anggonmu perang musuh tanding kawan Raja Mala, kowe njaluka ngapura karo aku. Kowe perang tanding kelawan aku padha karo soroh nyawa. Jalaran Raja Mala wong digdaya, Raja Mala wong prawira, jayeng palagan. Ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Eman kowe isih nom isih dawa jangkahmu. Kowe nandingi Raja Mala ora gondro sepira. Mumpung isih kena dipitung kowe ngaku kalah ning aku gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu. Jangkemmu meneng luwih dhisik. Ana blabar kawat janget cilencang dudu panggonane wong nyang-nyangan. Anane wani apa ora, urip apa mati, mula kang saka iku jagal abilawa ora bakal gigrik wulune slomba tanding lawan dapurmu. Yen ngono kowe wani karo aku, entek wedine kare wanine. Kowe ladalah ngemping lorong genjah pati merangi tatal ngrajawu kowe jagal bilawa. Lakon geget siung pengapit bialiaran gancur pecah utekmu Raja Mala. Awas nih. Pak. Hote. Wah. Ayo. Angkat. Angkat. Wait. Tet. Wah. Yo.
Aku arep kok kapake. Drebabah depane lemah risang Raden Rajamala. Aku tah ludira prayitna keng Raka Raden Kincakarupa giya mrentah mring sakehing wadyabala kepatihan. Sigra kadabyang-dabyang kuwandane Raden Rajamala tumuli kacemplungake wonten ing sendhang penguripan Sendhang Watari. Urip maneh Raden Rajamala kaya wungu saka nendra. Ayo gotong. Yo. Ayo gotong. Yo. Yo dihitungi 1 2 3 4 La. Lo. Oi, ana apa Kyai Semar Badranaya methuki marang aku Kedi Wrihatnala. Ndara Kedi Wrihatnala, sampeyan tek ora tanggap ing swasana lho, Den. Sampeyan ora tanggap ing reh swasana adon-adon jago manungsa nika. Sing maju kakang sampeyan Raden Jagal Abilawa. Mungsuh tanding kelawan si Rajamala. Rajamala mati dicemplungi sendhang urip maneh. Rajamala mati cemplungi sendhang urip maneh marambah makaping-kaping. Nek mboten sampeyan tulungi, nek mboten sampeyan bantu, ora bakal rampung sing dadi perkarane, Den. Lah banjur carane Kedi Wrihatnala bakal bebantu piye Kyai? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duweni pusaka peparing saking Bathara Brama. Jenenge panah Kyai Brama Warastra. Iya Kyai. Niku gunane sakniki, Den. Panah Kyai Brama Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner wonten sendhang penguripan Sendhang Watari. Dateng mriku mangke Sendhang Watari bakal aber. Yen Rajamala cemplunge mriku Rajamala boten badene urip malih ning malah bakal mati kobong dadi awu. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kyai.
kentekan akal kowe. Kentekan akal kowe ora bisa mateni Raja Mala Bilawa. Nungkula timbang kowe mungsuh tanding kelawan Raja Mala kelakon dadi gotongan jangkeme. Ayo, pangyo meneh kowe. Mauta kaya mangkono. Noyah nayuh Baskara titi mangsa. Budidayane manungsa tan kuwawa bedah garise kang kawasa. Ari Sang Raden Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji tan kena den uncati. Sendang penguripan sendang watari ingkang sampun cinemplungan panah Brama Warastra. Mubal babal dadi geni. Ucap kunarpaning Dyan Raja Mala ingkang den cemplungaken sendang watari kobong lebur dadi glepung. Ayo, gotong. Yo, gotong. Yo. Kobong. Mati aku yo. Waduh. Mati aku yo. Raja Mala. Adikku Yayi. Iki patih Kincakarupa pancen bener. Jagone mati boto embelani tampanana. Jiwa mancing. Aduh.
Sinuwun. Koko Prabu kula ingkang sowan Koko Prabu. Mongko kantining tumuwuh salame mung awase eling lukitaning alam kadiwadyaning tumati suparadiner sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara tak wes padhakake iki kaya tekane adiku saka Trigarta Prabu Susarma Yayi padha becik sak tekane Yayi Susarma mapan ana negara Ngastina nune nggih awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa kabareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji tumanduk Koko Prabu Duryudana ya Susarma ya banget panarima karya bombong jroning pikir mara gagi praptamu katon sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amangku gati hanapa nune nggih sak menika wonten kabar ingkang nyengsemaken batos Koko Prabu ingkang magepokan kelawan negari Wirata dinten sakmangke Wirata sampun kelangan kekuatan dinten sakmangke Wirata sampun kelangan kadigdayan ibarate macan kang tanpa siung gajah ingkang tanpa trale ula kang tanpa wisa awet kekuatan negari Wirata sampun ludes keles nuninggih pepatihipun Patih Kincakarupa Patih Rupa Kinca dalah Raden Rajamala pepatih negari Wirata sampun dumugining pati mangkono Yayi Susarma inggih lah banjur karepe Yayi Susarma makaten Koko Prabu ratu menika sinebat Gung Binathara menika ratu ingkang jembar jajahane menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin hangelar jajahan
Jalaran sampun disekseni jagat saisine negara adikwasa menika. Negara adikwasa wonten ing jagat menika wonten kalih setunggal Ngastina angka kalih Wirata. Yen to Paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjela Ngastina tambah kondhang tambah kuncara kedahipun Paduka Koko Prabu Duryudana saged nelukaken negara Wirata mumpung negara Wirata mboten anggadhahi kekuatan mangke kekuatan negari Ngastina saking negari Ngastina saged manunggal kekuatan kalian barisan prajurit kula saking negari Trigarta. Barisan negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan negari Ngastina. Mangke Wirata dirampet dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking wingking barisan Ngastina. Mboten ngantos suruping srengenge negara Wirata saged rata kelawan bumi Koko Prabu. Agyat ore sang kapirangu ore nangkul kinempit kehampit duh sang retnaning bawana Yayi Susarmo trontong pepadang tumrap Duryudana. Negara sing kuat aja nganti loro ning siji ya kuwi negara Ngastina. Saka eguh pratikele Yayi Susarmo, Wirata kudu dibedah, Wirata kedah dibedah. Nggih pun Paman Condong kang sarta rumaja nggih. Kados pundi Paman Sengguni? Loro gawe. Ngloro gawe nggih. Sepisan ngelar jajahan gempur negara Wirata. Ingkang angka kalih goleki buron laron si Pandhawa. Awit menapa? Awit nek diitung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana alas Kamyaka menika sampun kelar. Ning setunggal taun kedah umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun kok wis konangan maneh, tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buwangan maneh jroning 13 taun. Ngaten Paman Sengguni inggih lakar kasinggihan. Sinuwun. Piye Yayi Susarmo? Menawi Wirata sampun kasembadan kabedah kula mboten badhe nyuwun bondo sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun namung setunggal inggih menika putri boyongan putrinipun Prabu Mangsahpati ingkang awewangi Dewi Utari. Yo Susarmo. Menapa Paduka Nayogyani? Yo aku sarujuk aku Nayogyani wae. Menapa katen? Mugi-mugi ancas kula lan jengandika Koko Prabu Duryudana saged kasembadan badhe kula bidhalaken wadyabala Trigarta manunggal kekuatan kelawan barisan Ngastina. Nggih, senika ngestaken dawuh dibudhalke dina iki Susarmo. Kumreh kang bala lumares budalen pro wadya
rupane rame gumuruh ombake samudra Yo. As Awas. Woi.
As. Ya. Yo. Rama Prabu Kala putraning sun sira iku wis wahan dipisah lan jeneng ing wang pisah lan jeneng ing wang yuwa kulining harapi Seta Buminjaya kula wonten dawuh Rama Dewaji lonjong mimis sing dadi playumu melar mingko sing dadi ambekanmu ana parigawe apa he Seta Buminjaya waduh ngaturaken ketiwasan Nduk Rama Dewaji babar pisan boten duga mana babar pisan boten duga mana mbok menawi sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah negara Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten Rama Dewaji mungsuh saka ngendi Seta? Mungsuh saking negari Trigarta ingkang dipun pandegani kalian Pak Prabu Susarma utawi Prabu Susarman. Loh, Susarma nganti tekan negara Wirata kene. Lho nggih lakar kasinggihan. Adalah. Iya jagat, iya dewa, iya Bathara. Sajake Susarma duweni rasa lara ati marang panjenengan ingsun. Amarga ndak tampik apa sing dadi panglamare marang anakku Utari
nalika duk kepungkur wekasan wanuh wani gebak peperangan marang negara Wirata. Ya mara gage saiki kirapna wadyabala negara Wirata dudu sapa-sapa senopatine, aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarma. He Seta, janji ora bisa nugel ndase Susarma, aja celuk Prabu mangsah mati. Sikara cancut meregut ngembat watang ora basa mungsu tangkep cocok kantaran bau sayekti tengolena pratang lampus serna madyaning palugon Sikara cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti dengolena prateng lampus sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wit ladalah durung suwe lakuku saka negara Ngastina kepapat ana wujuding satriya sapa kang dadi kekasihmu. Warangka pepatih ana ing negara Wirata Patih Nirbita sing dadi kekasihku. Patih Nirbita pancen bener. Bali takon sapa kang dadi cecundhuking laku barisan. Tumenggung salokat Gatut Barat kekasete Ratu Gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman. Sumedya alaku marep menyang endi? Patih Nirbita ana paran. Nyimpang ngiwa utawa nengen. Kowe bakal arep menyang endi? Bedah negara Wirata ngrangket Ratu Wirata ya kuwi Prabu Matsapati. Kang wis wani nampik panglamare Ratu Gustiku Prabu Susarma. Kang rikala semana nglamar Kembang Wirata kang awawangi Dewi Utari. Sumingira yen pengen dawa umurmu, hak bedahe negara Wirata. Ora usah melu celeng boloten kebola tengen.
Kasembadan kang dadi sediamu bakal bedah negara Wirata. Yen wis pecah dadane ilang nyawane Nirbita. Wani karaku. Sing tak wedeni apamu bagus. Lekan golek momongan bubunuk golek pacangan merangi tatal ngrajawu. Ora ilang tak kedhepake biah dadamu melengsati gawak gurone biatanmu kowe. Hey! Ayo ngatek kok usik. Eta. Blor. Hey ya. Wes eta. Ot. O e pa e o a ai pa o. Hey
awas yo wey oi oi what ah yo hey ya ah hey hey Nirbita musuhmu sumekyan kuwi. Hei, lo, wah, ambruk kuwi derajat apa? Hei, waya, woi, as, wae, wah. Aduh, mati aku. Ayo, musik. Yo, awas. Sontan endo den palangi datan daya barang mati tak setiaku jroning ati yen mati bali wang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma saksi son pra